Murid Kinasih Panglimbang 5 menit dina Setu Pon tanggal 27 Desember taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 2 tekan ayat 8. Ing antara sedulur telu, aku rumangsa banget kinasih dening wong tuaku sak kloron. Katresnane bapak lan simbok banget nyata, antara liya katon ana ing katelatenan ngrumat lan ngupakara, luwih-luwih rikala aku nandhang lara. Bapak lan simbok uga ora wegah kesel lan rekoso nggolekake pangan aku. Sake kabutuhanku sak bisa-bisa tansah kakupiya dicukupi. Dene usaha kang bisa katindakake kanggo males budi becik wong tuwa ketuk saiki yaiku kanthi mikul dhuwur mendem jero, ora ngisini-sini jroning urip. Merga menawa tumindakku ngisini-sini bakal ngembet asma becik bapak lan mbokku. Dina iki bareng pasaman suci sak jagat, awake dhewe padha mestakake Santo Yohanes Pangkripta Injil. Santo Yohanes kakenal minangka murid kinasih. Kaya pratelan ing cecala, ing antarane 12 murid liyane, Santo Yohanes pancen luwih antuk kawigaten dening Gusti Yesus saengga katon luwih unju. Panjenengane klebu ing golongan murid telu kang tansah katut kinanti ing endi wae Gusti Yesus tindak. Rikala Gusti kamulyakake ing Gunung Tabor, Santo Yohanes kakanthi. Rikala Gusti nggethu sembayang ngadepi mangsa sangsara ing Taman Getsemani, Santo Yohanes uga kakanthi. Kaludhangan caket Gusti kapigunakake Santo Yohanes sak becik-becike kanggo mangerteni Gusti. Awit tansah caket Gusti mau, Santo Yohanes luwih wanuh Gusti tinimbang murid-murid liyane. Panjenengane bisa nitik lan niteni kapribaden dalam Gusti Yesus kang ngedapi-dapi. Aten-atene kang alus ndadekake Santo Yohanes ngerti menawa Gusti Yesus dudu manungsa sakwantah. Asile panjenengane mangerti sapa sejatine Gusti Yesus. Panjenengane temen-temen Sang Sabda kang mangraga manjalma dadi manungsa. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 1 ayat 1 tekan 4 sarta serat Rasul Yohanes kapisan bab 1 ayat 1 tekan 4. Panjenengane kang rawuh nyelametake umat manungsa saka jireting dosa. Mula rikala nemoni papan kanggo ngubur jisim dalem Gusti Yesus kotong, panjenengane langsung tanggap lan percaya menawa Gusti Yesus wis wungu saka seda. Gegayutan karo jeneng Singlon murid kinasih. Kanthi jeneng mau, satemene Santo Yohanes kersa ngajak para pamaos Injil reriptane supaya padha bisa srawung sacara pribadi karo Gusti Yesus lan luwih wanuh panjenengane. Para pamaos Injil kaajak mapakake diri minangka murid kinasih saengga bisa ngrasakake iba jero lan tandhesih katresnan dalem Gusti Yesus. Amung wong kang rumangsa ditresnani wae kang bakal males katresnan marang kang tresnani kanthi misungsungake kang paling becik kanggo panjenengane. Amung wong kang rumangsa ditresnani wae kang bisa dadi sambung asta katresnan marang pepadha. Amung wong kang rumangsa ditresnani wae kang bisa dadi seksi tresnane Gusti kang tresnani. Para tresna PLM kinasih, jroning sawijining pangklimbang, prayoga panjenengan pandemen PLM mapakake diri minangka murid kinasih ing Gusti. Monggo karasakake iba Gusti banget tresnani panjenengan. Nandhang sangsara enggo seda katindakake amung supaya panjenengan pandemen PLM luar saka dosa sarta bisa katut mulya ing urip kalanggengan bareng Sang Kristus. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Mesias, kawula muju sembah nuwun awit tuladha Santo Yohanes Pangripta Injil ing dinten menika. Awit srawung ingkang langkung Santo Yohanes dados murid linangkung sumurup sejatosipun panjenengan. Mugi kawula ugi mboten wegah srawung kanthi langkung amrih kawula tansah yakin sinten panjenengan sejatosipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.